Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun para pinisepuh, sesepuh, para aji sepuh, para alim ulama ingkang sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur ingkang satuhu kula bekteni. Maliki dumateng panjenenganipun Bapak Wahyuni sekalian Ibu binangka jejering Besan Sutresna ingkang tansah kinurmatan. Keparenga kula sumulatur wonten ngarsa panjenengan. Inggih awit kula minangkani pamundhut saking panjenenganipun Adimas Marimin sekalian garwa ingkang dipun dherekaken para kadang sentana. Ingkang badhe ngaturaken sekar cempaka mulya sarakit wonten ing siang kalenggan punika. Hanamung saderengipun kawula matur wonten ngarsa panjenengan langkung rumiyin sumangga kita tansah ngaturaken puji dalah syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala bilih panjenengan kula wonten ing wedal kalenggan punika tasih saged kempal manunggal silaturahim wonten dalemipun Bapak Wahyuni sekalian Ibu wonten ing siang kalenggan punika kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Mangga hatur ingkang salajengipun pisowanipun Adimas Marimin sekalian Ibu ingkang dipun dherekaken para kadang sentono hangandi sekar cempaka mulya sarakit nuningge Bagus Resa Ardi Hendrianto SPD ingkang sampun kalampan ijab kalian Roro Pingkiana Yuliani Nindi Saputri Sarjana Pendidikan. Wonten ijab sampun kalampan rikala dinten Minggu Kliwon. Nyuwun pangapunten Minggu Pon Suryo Kaping 3 Desember 2023 wanci tabuh jam 8 enjang mapan wonten ing pangin RT 2 RW 7 Kelurahan Joho Kecamatan Soho Kabupaten Sukoharjo. Ingkang salajengipun wonten ing dinten Minggu Kliwon Suryo Kaping 12 Desember 2023 wanci tabuh 12:30 siang wonten ing pangin RT 2 RW 7 Joho Sukoharjo sampun kawini sudo jejering raja sedina ratu sadalu sedaya kala wau sampun kalampahan kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Ingkang salajengipun wonten ing siang kalenggan punika Adimas Marimin sekalian Ibu lumantar kula ngaturaken salam taklim dumateng Bapak Wahyuni sekalian Ibu kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun penganten sekalian nun inggih Bagus Resa Ardi Hendri Yanto Sarjana Pendidikan kalian Roro Pingkiana Yuliana Nindi Saputri Sarjana Pendidikan wonten ing siang kalenggan punika kula pasrahaken dumateng panjenengan. Mugi-mugi anggenipun badhe gebyur wonten ing bebayan agung samangke tansah pinaringan gesang ingkang leresi saha gesang ingkang kalersan sangga ing kala saged mentuk keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Ingkang salajengipun sowanipun Adimas Marimin sekalian Ibu ingkang dipun dherekaken para kadang sentana menika mboten saged mbeta punapa-punapa kala wau namung mampir wonten ing salebetipun warung Betara Nalum menika menggah isi dados isi lan isinipun mboten mangertos menika kula borongaken lan kula pasrahaken dumateng Bapak Wahyuni sekalian Ibu wonten ing siang kalenggan punika. Ingkang salajengipun hamba bilih pisuwanipun Adimas Marimin sekalian Ibu karana
Desa Mawacara Negara Mawatata hamba bilih pisowanipun Adimas Marimin sekalian ibu ingkang dipun dherekaken para kadang menika tasih wonten kekirangan lumantar atur kula kula nyuwunaken agenging pangapunten. Hamba bilih mekaten menggah atur pasrah saking keluarga Bapak Adimas Marimin sekalian ibu kirang langkungipun nyuwun pangapunten ingkang salajengipun. Hamba bilih ing samangke pahargyan wonten ing siang kalenggahan punika sampun paripurno. Kulo lan Adimas Marimin sak rumbungan nyuwun pamit mugi-mugi lampah kulo sak rumbungan saking dalem palenggahan menika dumugi dalemipun piyambak-piyambak tansah pinaringan wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Semanten mugi keluarga ing mriki pikabe naringau wilujeng kalis ing rubido mboten saged mboten pinanggih wilujeng mboten wonten alangan satunggal punapa. Ingkang salajengipun cekap semanten atur pangandikan pasrah saking kula mugi-mugi saged meranani napa ingkang dados kersanipun Adimas Marimin ingkang sekalian. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten pinangka puput-puputane ngatur kawula billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.